sedaya mawon. Kendalu paseno, aku ora arep menging koyo omong, aku wis sugih jaya padane. Iya. Ya kan kudu sugeng dalu sike. Ya iya bener. Pertama menyapa dulu. Ngucapke selamat ulang tahun kagem Kutha Pacitan. Oke, sugeng ambal warsa. Oke. Kula Elisa ajeng ngucapaken sugeng ambal warsa. Katur kaping mudar wis kaya. Kalih kotos kados kalih atus pitung dosa 5 gangsal 700 dasal kalih atus 70 gangsal. Andrera kowe anggere muni acara ulang tahun sing kepira ngono kuwi sing bahasamu sing teng Pletot menggo nangka kuwi. Kathah nek wis adusan akeh Pak, nek tekan 20 ngono ora apa-apa, nek adusan ya mumet endase. 770 gangsal dosa. Kalih atus pitung dosa. Kalih atus pitung dosa gangsal. Limone ra usah disebut. Gangsal. Nah. Matur doamu apa harapan? Harapan kula nggih mugi-mugi Kabupaten Pacitan menika saged ayem adem tentrem. Nggih sloganipun ngaten menika dan semakin dikenal oleh masyarakat luas karena ini adalah Paradise of Java. Wah, ini surganya. Apa kowe? Paradise of Java. Paradise. Artinya apa? Artinya apa? Paradise, surga Jawa. Kuwi bahasa Inggris. Ya. Oh, aku mau kapusan ero panitia. Apa? Mangke Pak Sino sasampunipun busana lajeng dipun tenggo Pak Bupati Pak Wakil Bupati mun halking. Nah, engko meneng wae. Aku takon Fajar kuwi, Jar. Halking ki apa? Halking ki basa apa? Basa Inggris ya? Mboten. Halking niku halaman wingking. Walah. Telek aku. Aku bahasane gagak halking. Rumangsaku ki raja apa ngono lho. King ki ra is raja, rumangsa kuwi aula raja ngono ya. King. Kok ming halaman wingking. Kaya padha wae. Ayo padha karo tongbo. Apa? Tongbo apa? Letong kebo. Nek disingkat ra ngono kuwi to, ya to. Oh, gitu. Kene ya disingkat. Dang teh, wedang teh. Oh, padha nggonku ya ngono, kopi mana? Ngono. Apa? Kopi mana? Kopi mana ya, Pak? Kamu pergi kemana? Oh, basa. Nek kene ya disingkat-singkat ngono. Oh, apa mau tongbo. Nah, letong kebo. Aku mendikane halking, halaman wingking. Ya, ya kaya nek aku nyebut kowe Yunan. Yunan apa? Aku nek misale isin nyedak kowe terus dalem Pak, kowe iki Yunan. Oh, artine? Ayu tenan. Oh, alah, peltos. Apa kuwi? Intel wetus. Oh. Aja disebut ya Cahayu. Kuwi ki ora pantes wong dialem Yunan kok dadi Teldos. Lah ngapusi biasane alis rupane elek kaya ngono wae nek datan wae ayu nek. Suatu saat kan aku entuk to ngalem kowe ayu ya entuk Yunan. Wah, dasare ya lit muning. Apa? Kulitmu kuning. Oh, salah mikir aku nek. Nah iya. Kowe mikire apa? Silet. Let pikir let. Apa let? Oh, kulit. Iya. Let muning. Pak Seno mbotmu teh. Mbotmu teh apa? Rambutmu putih. Ayo wis tuwa asa. Iya, ora apa-apa. Ki neng sing nyuwun nimbangono katresnanmu. Ya, monggo engko diaturake Mbak Elisa. Wah, ki S1-ne jurusan pedalangan, S2-ne jurusan psikologi. Oh. Ayo dadi iki duwe titel ning anggepen iki wong bingung. Oh. Kok wong bingung? Lah nek S1-ne pedalangan kok S2 psikologi iki jane dhek ngoyak apa? Ora ana hubungane to? Pedalangan karo psikologi iki ra anu priksa wong edan. Jiwa. Ah, hubungane apa karo pedalangan? Pedalangan iki ya jiwa, ning lara jiwa. Kok iso?
kowe panjenengan niku lara jiwa. Kok iso lara jiwa? Soale ngomong dhewe disauri dhewe, guyu dhewe, ngakak dhewe, nangis dhewe, edan dhewe. Dadi dalam. Mah kurang ajar to. Ha tak rewangi omong dhewe nyauri dhewe iki ya goleke pangan kowe kuwi. Nggih, nggih, Pak. Sing maraken duit-duit ya kuwi ya. Ha iya. Nek wayange nggih, Pak, sampun edan. Cah koclok tenan. Iya. Ya. Sesuk rasah pulang, mampir neng pantai. Pantainya luar biasa sini. Nggih, kula ajeng mriko kathah pantai wonten napa Deleng Riyap. Teleng. Deleng Riyap ana pantai Klayar ya. Ana lagune Didi Kempot. Terus pantai Serau kathah. Sogi. Nggih, kathah seruni. Wah, besok aku mau nge-camp ke sana. Ada sungai juga yang hits di Instagram, Sungai Maron. Apa? Maron. Sungai Maron. Iya. Ya, dibawani imbangono katresnanmu. Ya. Monggo. Sing piye? Aku ora patek paham niki. Niki damelanipun Pak Tengkleng. Tengkleng. Ku nek krungu wonge nesu lho ya. Pak Tengkleng ki ya dalang. Dalang. Mas Tengkleng. Ya, Pak Tengkleng. Ayo gek nyuwara. Bawane apa? Nggih, bawane gawane niku Kinanti, gawane sami niku. Oh ya, iso nyebut Kinanti bareng. Ya iso wis gedhe kok. Maksudnya jeneng tembang kuwi lho. Tembange jenenge apa wae? Kinanti. Terus Pocong. Terus Dandang gula. Terus ana Micil. Mijil kok. Mejil. Megat roh. Heeh. Aku komplit Durma. Durma ki pendhita. Durna kuwine beda. Durna. Ya. Nek aku salah ling getak peng-pengan. Iya. Aku muni Durma, muni Durna. Nek dhek sing salah dipenerke ngono muring-muring. Ya. Saben dina wae kleru lho sing ngendang ki mau. Iya. Lagi bawa saben dina arep deng ngono. Lah iso tak tempiling kan. Dorong. Soale padha lirik awale ya kuwi. Heeh. Sesa. Sugeng dalu menika kagem bucangik sak rombongan dalem saking grup Pordasi Pacitan. Oh iya. Badhe nyuwun gending samping gunung. Mangke badhe dalem bawani gendangipun tayupaken. Oh iya. Menika 2 3 4 kagem bucangik dalem badhe duit. Duet. Duet kali Mbak Tatin mangke badhe kula sawer. Wah iya, wah penggemare Tatin. Duet kok karo Tatin, padha karo adep-adepan karo nangka blonyoh. Aja sia-sia. Mbak Tatin ki berbakat le mencintai kathah Mbak Tatin. Heeh. Nanang barangmu termasuk. Mas Nanang langsung guyu. Ya. Arep urip bebarengan. Bentar ya Pak, aku lali jatuh. Modar ora lho.
Wis piye kuwi nek ngono kon bayar pira aku tak takon. Iya. Ayo bocah ora asli Jawa nek ngeling-eling kangelan. Ayo 275 mau. Bunga susah Sugeng dalu kula Bratasena pelajar saking Ponorogo ngrayu nyuwun lagu Kembang Rawing Nyekar Mbak Tatin niki wonten bebungah saking kula teng Mbak Tatin kali Mbak Ayu. Ya. Nya. Iki Tatin iki. Wah. Lho, apik kaya wajan. Tatin versi kartun. Kaya wajan sio-sio tenan. Ayu kaya ngono kaya wajan. Kaya wajan nggo goreng tahu. Ya tina dipajang. Nggo medeni debt collector. Nggo weden-weden nyamuk, Mbak. Wah, Ayu iki fotone Ayu digaweke wae. Apik. Heeh. Nganggo kacamata. Kacamata kok kacamata ora kekno Ayu. Ya. Wis waduh diilang liling ya. Awang gambar Tatin kok kaya ngono, jane ora kaya ngono. Ya ora apa-apa ora. Apa tega lan pun kakang. Ya, iki gambare Prastiwi dikeke sisan. Bu, dipadake tas kresek, Bu. Oh, ayo. Ana ora kuwi? Oh, uduh. Tak gresek. Tak kira nek gambar. Sia-sia lho karo Bu Prastiwi. Ha iki apa? Indomaret. Atiku ra bisa lali pon. Ya, mangga. Saben dina ngalamun jroning sepi samun namung tansah katulung bayangan mudhun kang mas wong bagus linalita disali sayang ngeruse hati lelewane wong bagus tansah kumanten ing pandu ing lepro lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu Ya, ngandel ora, tetep iki Prastiwi lovers. Iya.
Jeruk Siti ngaturaken sugeng ambal warsa Kabupaten Pacitan ingkang kaping 275. Ya, tansah adem ayem lan tentrem nyunelaken liwung sing nyekar Bu Prastiwi. Wah iya. Piye ayo. Gantine Mariah Carey. Oh. Sopo Mariah dhisik. Oh. Mariah dhisik. Ya. Mongko Kang Mas prasadanku bebasane nan bisa tinungku juntungan prasadanku Kiai Sendok barang tekan kene to. Nggih. Iya. Tepeh-tepeh. Nggih, makane semangat. Mesti pengirane wong ora gendep ning jane ora edan, ora kentir kae. Iya. Pancen yo seneng karo budaya, yo apresiasi. Nek nang Yojo kae sok njogeti sepeda gembira. Oke, kata nggih. Senam masal, heeh. Oh iya nggo acara-acara ku ya, Mak. Iya. Iya. Mula tekan ado-ado do nusul do numpak nyarter mobil. Ya, matur sembah nuwun. Iya, Sa, matur suwun Mbak Elisa. Ya. Sembah nuwun. Engko genti liyane. Ya. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Dalu. Namine sinten? Nami kula Pak Kukuh Santoso. Pak Dukuh? Kukuh Santoso. Pak Kukuh. Iya. Oh, ayu-ayu bosok. Lah Dukuh karo Kukuh meh padha lho. Ya ora kok aku saka kene krungu muni Kukuh kok. Panjenengan asmane sinten? Lah panjenengan wajeng duet kene sinten pomeng waton nulis? Mboten teruse Mbak Tatin sinten apa namine? Oh, nggih, nami kula Tatin Lestari Handayani. Jenenge Speklo Segendongan. Nggih. Napa? Jenenge sampean Speklo Segendongan. Nah, artine napa? Ya artinya ya Speklo Segendongan. Sepikul angkan jenenge wong telu. Sepikul Segendongan. Menika kula badhe ngibur Bapak Kepala Polres Pacitan serta Bapak Kabak sebenarnya dari Blitar ya Pak. Saya saudaranya Pak Gandhi yang melihara kudanya Pak Gandhi ya. Pada Bapak Roni dan pada Bapak Wakil Bupati Pak Sumbogo. Lho Pak, selamat malam. Nggih. Monggo Mbak, kula badhe bawa caping gunung. Nggih. Nggih, monggo mriki. Jenglengken mboten, Pak? Jenengan mriki. Jenglengaken. Oh, nggih. Jenglengaken. Yuk, monggo Pak Kukuh. Tintingane Pak. Tintingane Mas Gedar. Saben bengi nyawang Elak lah. Kunang. Yo.
yen memajang amung nganggo janur kuning sayange mboten nggih gareng Pak nggih napa nek ngundang gareng nggih gayeng gareng Semarang wah niki lho Pak wonten 3 malah murah-murahan ya menika gareng wayang oh kersane Gareng dagelan. Wah, ngertiku kok ora ngertiku gareng wayang. Iya. Kembang wae weton-weton gunung. Pacitan Sarwi jenah panas udian Pari Andien, Pak. Siapa, Pak? Ajeng Pari Andien. Monggo, monggo, Pak. Dikerjain kan Pak ini. Oh, nggih. Presiden ayo. Kula riyen Pak nggih. Nggih. Mbak Pak Kuku riyen terus monggo sinden-sinden ngoten nggih. Nggih. Kayu sono digawe dipangan walang. Terus Seno nggih. Pinter dalang. Wah, matur sembah nuwun. Ya. Sina pinter dalang. Niku ora guru dalang tok le pinter. Dalang kondang malah, Mbak. Oh, nggih. Monggo jenengan. Monggo, Mbak Tiwi, yo. Mbak Elisa dari Bugis, Pak ya? Dari Sulawesi. Iya. Ayo Mbak Tiwi. Teman saya dulu banyak Bugis. Sik niki men varian riyen, Pak nggih. Ayo Pak, varian, Pak. Nggih, Bapak mangke nek ajeng parian kajenge parian riyen, nggih. Mangke le tekon Mbak Elisa mangke nggih. Maaf, Pak. Nuwun sewu. Mangga. Udan-udan rasane adem mugi warga Pacitan tansah ayem tentrem amin ya mangga Mbak Ika ono setan terus neng ngarepku berarti aku mugi-mugi kota Pacitan nggih tambah maju amin mari jejere Mbak Elisa ya ana wong edan nglangi lho terus mugi Pacitan kathah sing mengunjungi amin ya amin. Ayo Mbak Iin ya Iin tuku ketan dicampur jamur mugi Kabupaten Pacitan tansah makmur amin ayo ya opek telo lho ning pinggir sawah terus wayangan ing dalu menika kebak ing berkah amin ya Mbak Neti ngunduh rambutan akeh semute mugi kota Pacitan ya makmur wargane ya gampang terus Mbak Prastiwi ning Magetan tuku semangka muga kota Pacitan
kondang saindenging nuswantara. Amin. Ya, monggo Pak dilajeng Pak Kuko. Panasudan. Panasudan. Aling-aling caping gunung. Ya. Monggo kanca-kanca, yuk. Misowa caping gunung. Iyalah ya Mas. Nadyan waton sarwi. Benar dadi sinden. Inumane banyu bening. Nggih, monggo. Ya. Nggih, sinten kula, Pak? Oh, nggih. Nggih. Dek jaman bareng jaman jerek kelingan
matur suwun Pak Kuku. Nggih, matur suwun, Pak. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih. Ya, Tatin. Ya, lumayan, Tin. Ya, mangane Pun, Pak, mbah nuwun, Pak Mesra. nggih, matur suwun Pak Kuku. Nggih. Matur nuwun nggih, Bapak. Nggih. Anyunan lagu meneh iki, Nok. Ya, kula atas nami komunitas masyarakat wong cilik saking desa Cakra Kembang, Kabupaten Pacitan. Ya. Nyuwun nunggeling lagon Semarang Endah. Ya. Ingkang tembang Mbak Ayu Sinden Idola. Wo ya. Simpang Limaria. Wo ya. Malah ikon Semarang. Lagon menika kula aturaken dumateng Pak Dr. Sujono Sastratmojo, mantan rektor lan pamonging budaya ing UNES. Mugi iki piyai saka ya wong cilik saking Cakra Kembang Pak Widodo Broto sejati. Ya. Ayo Nok. Iki ana sing nyuwun kembang rawe sing nyekar Mbak sapa Tatin. Ya. Ning sing bawa men sedulurku lanang saka ngendi iki Nganjuk ya Mas Nanang. Ya Nang, ndak ming dekem nang kono wae. Ya. Ya mesake iki. Tekan kene iki arep pentas. Lho, Tatin kok wis lunga iki kepiye iki? Wah, lah sinden cenang. Lah tak kira sampun lho. Tak kira wis rampung anggere nampa dit kok wis rampung. Nampa dit ki urung karuan rampung. Lah terus piye? Engko neh ngono. Ayo Mas Nanang yo, rene yo. Sini ya. Iki piyayi ora. Adabnya sana. Ya. Kei mic. Jenengan arep kiwa apa tengen? Kei mic. Aja lemper kowe iki ora wong wuta kok ngapusi. Ya. Jenengan kiwa apa tengen? Manut. Kok manut? Piye? Oh, lek karo Mbak Tatin wis manut Aku tak sing kene. Jenengan mencedak kalian. Lah wis ora apa-apa wong ngene ya ketok kok. Lah iya mulane ben luwih ketok ngono lho. Entah, iki wong wuta tergleleng sak dunia iki. Iya. Gayane menirik barang ngetok ora. Sekarang kene jam pira, Mas? Dah, kula mriki berangkate numpak pedan motor niku apa sampai kula giat nih. Jam pinten mboten ningali jam kok ngebut niku. Oh, numpak motor? Nggih, kiambekan numpak motor. Ora cemplung kali ya. Dados pas tiang saratan niku nggeleput gara-gara kula niku wau. Weh, ya syukur. Ya, wah, adoh-adoh tekan kene. Nggih, niku wau kalih Mbah Sur niki lho, Pak Sena. Mbah Sur sapa? Dadi yang Pacitan mriki pun tiang mriki apal sedaya Mbah Sur. Oh, nggih. Itu kok teng pundi tiang mboten ate ketok nggih mriki. Boten ngertos jenengan ten pundi tiang ten pundi ngono. Kuwi nek upama wong waras tak tempiling wingi-wingi kok. Iya. Mbok sabar ngono lho ora. Aku iki cah gleleng ya kuwi. Iya. Nah, Mbah Sur kok mboten patiya ketok, kowe iki ora patiya ketok, ora ketok tetep padha wae peteng. Iya. Dadak. Tapi alhamdulillah Pak Sena tasih diparingi sehat, amin. Kalih jenengan, kalih kanca-kanca. Amin nggih. Mriginipun warga masyarakat Pacitan mriki. Nggih. Wah jan mboten umum sing delok ya Allah. Ngapa sing delok piye, Mas? Senajan udan iki meng los-losan istilah. Tapi alhamdulillah bareng terang piyuh kemeruyuk sing delok. Nang sisih endi, Mas? Sing kemriyuk ki mripate dirubung semut kuwi tadi. Lha kok nang kono. Oh, nang kono. Karo nang endi? Nang sisih kono karo nang sisih endi? Kono. Oh. Ya. Nggih. Mas Lanang. Nggih. Niku Mbak Tatin arep nyekar kembang rawi to? Sampeyan mang bawa slendro napa? Ya. Nah, ngoten nggih. Nggih, sampeyan kudu iso. Manut mawon kula. Wah, iki lho. Piyayi nek pinter ngene iki ora pamer ning gleleng. Ha iya. Pun to dikapak-kapakne manut. Paribasane kapejano nderek. Aja ngono. Ya aja lah. Aja dipejahi to. Heeh. Sing go sinau. Iki nganu ngapunten Pak Sena nggih. Kula bawane gubuk asmara mengke tibane kembang rawe ngoten nggih. Ora apa-apa, ora masalah. Nggih, pokoke sing bawa anu sing slendro ngoten. Ya, nggih slendro. Ya. Nyingkar nyingkur. Oh, piye? Los tanpa nganggo rasa ndredeg
Oh ndek ya ora ngerti lek ndelehke mik kecegraken apa ora iki ra dong. Ya ngertos to, Pak. Dadi mike dimut barang nyengkor. Ya ngertos. Ngertos apa wong nyatane ya keseron kok. Lah memang niku kula sengaja kok, Pak. Oh ya, ya wis. Aja dimut lho Mas Miki. Mboten. Kaya arep tok emplok. Ngapunten lho para rawuh niki suwantene elek pun dikeploki suwantase ajar ngeten niki. Gayane. Saestu. Heeh. Sampean kok seneng karo Mbak Tatin wis tau nganu kok, wis tau mbayangke Mbak Tatin iki kaya ngapa? Apa jenengan seneng kalian kula napa? Ora maksude nek ndi kan mesti njaluke dhuwit karo kowe. Napa nggih? Dadi dhek tak takoni iso mbayangke Tatin iki bentuke kaya ngapa iki piye? Jal ngomong bentukku kaya Pripun nggih kula nek karani bentuk niku marahe selawas uripe mboten nate semerep gambar niku lho. Ya ngomong wae lho nek Pak istilah kat indil-indil nganti ondol-ondole mboten nate semerep gambar niku lho. Lho, kan kok ya sampean iso mbayangke to? Nek Mbak Tatin niku nek menurut kula pribadi nggih, Pak. Heeh. Niku Mbak Tatin piyantune dhuwur, lemu, awake nggih seger ngoten. Wah, cocok ya, Tin. Piye? terus apa? Jadi istilahnya cara rabuke olah ngono lho. Apa? Cara rabuke? Cara anu rabuke oleh ngono. Rabuke iki oleh nek dirab. Mbah. Subur ngono apa piye? Lah ya kuwi sing tak karepne. Apa kok? Jenengan tau ndemok aku urung ta? Aja sampe. Oh, aja sampe. Ngopo kok aja sampe ngopo? Lah sebabnya wis ana sing duwe to, Pak. Dibojone ora melu, ora usah wedi. Ora lho. Mboten melu arane wong sakniki YouTuber niku sak pirang-pirang ya, Pak. Lho Ora sampean maksudnya ngene lho Mas, ben jenengan ki mbuktekke tenan aku ki lemu apa kurang. tangan bae, tangane ulungno, tanganmu ulungno, Tin. Tanganku? Heeh, Ya. coba. Aku suwe-suwe wedi dhewe to, Tin. Lah kepiye ki? Wedi lek kliru. Ora nek kleru kok aku ngomong wis. Engko nek kleru aku bengok. Wis, ndang. Yo. Cek ngono. Aku suwe-suwe ya wedi. Aku suwe-suwe wedi dhewe aku. Wedi ya? Wedi lek kliru, Tin. Ora lho nya tak demokke tanganmu kene. Ya, nah piye? Oh ya lemu awake. Nek jeneng lah piye? Nek Awake ngetarani lemu lho domongi kok lemu. Kok awake. dadak dingene-ngene ngapa? Ya anane tak ngono-ngonoke iki aku gemes karo dirimu. Tak kira dengan cara seperti itu iso bedake lemu karo kurung no lho maksudnya. Bocah kok kaya ngono lho. Kok malah suka dengan dirimu. Piye rasane demok tanganku piye? Ya masih gini-gini aja. Oh ya masih. Lah maunya yang bagaimana? Ya wis ngono kan. Gak iso membayangkan aku. Ayo teruske. Wiwitane nyingkur lingsem yen mutan Neno lelampahan kang Aku kelingan biyen bapakku duwe penabuh ngene iki, rawuh ngene iki. Pengempul loro, tukang ngempul tukang gong. Urung gong digongi, gong. Mongko rawuh kabeh iki. Sing isi muni matane, matamu kuwi. Dadi niku padha mereme pisu-pisu. Lah kula niku anu lho, Pak. Niku aku sedinteni napa istilahnya mumet kudu nesu mawon. Lah Lah ngopo Mas? Lah mung do anu Din, iki tenanan aku ndak ngapusi. Piye? PLN lho sampe tak amuk iki. Lah ngopo? Wong aku ki pasang listrik ki wis suwe lek ku nganu bayar kuwi entek akeh ya ora dikak-kakne iki. Ora duripke. Lah ternyata Tin. Dadi ora diuripi ternyata bareng aku nuntut karo PLN-e sik to Mas. Sampeyan iki aja ngeyel wong sing ndak roh ki sampean kok ngeyel iki sing gak mekan iki dope sampean. Sing ora mempan ki dopmu. Lah nggih to? Nggih. Sampai kula dipisu-pisu kalih PLN. Oh, bentrah ya sing blawur ya sing anu iki. Ha iso menawa iki aja sok kurang ajar wong sampean ki ora sadar nek ora. Tiwas ngamuki wong. Ora iki ngopo lho tangane dadak ngene-ngene iki ngopo? Kuwi mes karo dirimu lak. Kok anteng
ngono lho. Nek gemes ngono kuwi ta. Wong kok kaya ngono. Kok kaya ngono iki piye? Posisi kok kata-katamu wong kok kaya ngono kaya weruh-weruh wae. Kaya ngene ayune kaya ngene ndahne bojo kaya ngene iki apa atiku. Lah pengen ndek bojo kaya aku. Gak wis. Ora lho, aku pengen bayangke nek dadi bojone jenengan terus lerek anu piye ora weruh iki. Oh, lek arepe maksude lek arepe karon sih ngono to. Oh. Lah kodene piye nek ngono iki? Yo digrayai teko batin karo anu. Karo tangane ngene-ngene kaya mau lho. Ngono lho. Kok dia nek kleru piye? Ya ora dihukum kok kleru. Iki malah lucu lho iki. Grayai kok kleru kok dukum ki cara ngendi? Kleru dhewe kok. Ha iya. Kleru prai pasal le nek kaya aku. Mangga, teruske Mas. Tresno tulus nadyan ingku buk asmara. Ya, luar biasa Mas Nanang. Ya. Ngapunten lho Pak, tasih ajar pun dikeplok isin kula malah. Ora apa-apa kaya iki kekagumaning para pamirsa karo sampean. Nggih. Ing atase sampean kuwi duwe cacat netra ning gelem nguri-uri karo budaya, gelem nguri-uri karo tembang-tembang. Ya, ngono ya, Mak. Mergane akeh sing mripate ora cacat ning ora gelem nguri-uri karo tembang-tembang ku ya pirang-pirang. Lah iki men do isin, kae wong ra weruh kok iso nembang, aku sing weruh apa-apa kok ora iso nembang. Ya, dadi pamecut. Sampeyan ajeng melu nembang kembang rawin apa lenggah? Nggih. Melu nggih. Ya panggah no. Pokoke nek dirimu ada ngono aku ya panggah ada di hati. Iya. Kita kan selalu bersama ya. Iya. Iya. Dunia milik kita berdua. Iya, Mas Nanang. Wis nek kowe gelem wae Tin malah kowe engko nek anak-anak terwelu kok malah. Lah kok iso? Kaya cail sing lanange kementus kaya ngono tembiling sisan kowe. Kempet sisan. Kowe ra malah mapan. Oh lah, bocah pancen nakal. Ayo, yo mangga kembang rawe yo. Ya joget, bokong iki joget iki. Bokong iki. Sai tangane, yo tangane. Ya. Bob. Dosa kowe. Pripun to, Pak? Sing ngendang jaipong dosa. Lah ngapa? Ana wong kaya ngono kok dikendangi gedruk malah tangane kaya Oh, kados kum napa kados kemedi kethek ngoten. Angene to. Iki ki rumangsane tangane wis ketok kaya nek kok ngene iki. Ning gandeng ora weruh dadi sak deling matian to. Yes pokoke intine obah ngoten. Kan semuanya yo gelem obah ya. Kaya dosa kowe. Lah apa? Aku nggo dolanan wong cacat kok. Ora lah aku pengen joget. Apa ngerti go jogete Mas Nanang iki kepiye ngono lho. Mboten saestu mboten ndamel anu. Memang pengen ngertos jajali wong ora weruh ki kaya ngopo nek joget ternyata kaya tikus anyang-anyangan joget kula ngoten. Ora lho Mas, apik lho jenengan tangane ya wis. Aku ora ngece lho, aku pokoke ora aku wedi. Mboten. Nggih. Yo, langsung wae kodenko kowe kurang ajar ora. Sing digedruke ki nek tatin tok wae wong kaya ngono kok digedruke ya ambyar. Yo, monggo. Oh. Yo.
seneng tunggal sak bali wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong Pamundutan sampun katur Pak Seno. Nggih. Rawe. Nggih, Mas Nanang yo tak sangoni yo. Oh nggih. Iya kok yo. Sampeyan yo aduh-aduh tekan saka mbok yo njaluk dituntun kok le aleman to. Lah mpun apal niki niki ta, Pak? Nggene teng mriki kok. Lah mpun apal kok. Njaluk dituntun mengke ngalem mengke. Yo, campani. Nggih. Ah, gene kleru. Cara tak ketok ta, Pak? Pokoke nek urung kecekel dhewe ra tak kekke pokoke. Ayo ben berusaha, ayo. Ayo teng mriki. Mas tak dudui apa piye, Mas? Aja ndak dijaluk, tatinku mung njaluk nek anu. Ora kok ngono aku golek sampean dudui terus kabeh no iki. Wah, Yo, Pak. Nyanya. Nggih, matur nembah nuwun Pak Seno. Mugi-mugi sehat. Amin. Tanggapane laris. Amin. Waras sak yoga-yogane sehat sedaya. Amin. Maksude waras sehat ngono lho. Lah sindene ra mbok dongake. Oh, sindene yo panggah. Ora lali panggah muga-muga mundhak lemu-lemu kabeh. Ki khususe Bu, sapa mung Bu Prasti nggih Pak Seno. Prastiwi. Mbok-mbokane sindene weh. Kula
kula ningali teng YouTube niku jan wong kok panggil payu. Jenengan delok Bu Pras piye? Jan Bu Prasti lover. Wih. Masa Allah. Jenengan nggih seneng kalih Bu Pras? Ya ndak ta umure wis punjul 50 punjul umurku sik anu kok. Kaya ngerti-ngerti ya 50 pira? Pinten 57 no. Ya ngarani ora lagi baru ulang tahun 52. 52 nggih. Nah, nggih. Munggah Mas Nanang, sembah nuwun nggih. Nggih. Nah. Iki ditulungi ra? Ora, ya wis karepmu luweh kono. Loh kok tetengok nang ngarep sego iki piye kuwi? Lah, nabrak dus. Pun. Oh iya senengane bebeda. SpongeBob to iki malah. Ayo Ya. Wis elek kok. Ya. Diaturake liwung. Ya. Ayo spot kira ya paling ora tak apa gending apa kok teroreret bobo iya ora apa-apa ya Iwung Mbak iki karo Mbak Prastiwi ya mengko ge diteruske critane nok ya diaturake mak monggo dados yuk. Nyuwun pangapura arepa wis sepuh ning jiwa muda. Iya. Semangat ya, Bu. Semangat. Oke. Isen aku jane. Hah? Isen. Kowe lah, kowe iki jare wis ra ndek isin. Iya. Kali iki aku malu. Iya ora apa-apa. Kenapa kok malu? Biasanya ora malu. Kayak iki isin Bu aku bengi iki. Heeh. Ya ora apa-apa kadang wong-wong kan sok anu dhewe apa sih duwe semangat, sok semangate lagi down, ora masalah. Iya. Wis ora apa-apa. Ya. Nenon. Anak isin yo lemu joget ora biayaan karo cah enom ngono kuwi. Moh aku tetep malah arep anjlok niku. Oh iya, ya wis ora apa-apa, wis sak karepmu tak uja. Mumpung ngisor jeblok anjlok kok. Monggo, yuk. Selengglene enggak tak tutupi. Nutupi kok ngene nginjen padune. Amboni sisan. Ya. Karo sing ngrebab ki wis dendam kesumat kok. Iya. Ya mula ya diancam. Ya, mangga.
Sik. Iki wong tuwa lho, ora nggo dolanan lho. Iya. Den kowe jan. Bener kowe kok yo asli. Piye? Aja kok sik joget. Aku wis sebagai pimpinane suwe-suwe isin kok aku. Aku kok ora biasa. Wah ya wis sak karepmu. Iya. Edan tenan. Iya. Ayo memberi kepuasan kepada Prastiwi Lovers. Iya. Ya luar biasa tenan. Oh, terima kasih tepuk tangannya. Terima kasih. Terima kasih Tok, Bu. Oh, tanpa saweran ra apa-apa. Wis ra masalah kowe ya. Piye ya supaya iso mari ngerti le tuwa. Sesuk sak londrene sirahe no. Iya. Men sadar. Yo, mangga, yuk. Aku sida lho iki. Ora. Ya apa ora ngono kok sida apa ora? Ya apa ora? Seru salah. Kok kayane Bu Prastiwi iki wani karo kowe. Lah kuwi Mbak Yuku kok ana dadine tak matke malah ngopo ngematke. Ngono ku. Wani wae kon ngantil wani. Oh iya. Ya wis ora apa-apa. Tak tempilinge sira iki. Pun nggih. Nggih, monggo. Ngono wae to. Wis ngono wae lareng apa? Pareng. Nggih. Sepulane ora wurung dalane kedalan boy-boye aku sulaya agawe gelap dimas kandang tikam senajan ketrang bagian ning aku tanpa karo waking sir Sepulane ora urung dalane kedalan iba-ibae aku sulaya agawe gelap di masa ngertitra senajan lebrong banget tekadku tanpa kalau waking sir matur sembah nuwun no. Ya. Sawetara sedhela leren ya. Buto yo pancen aku
buta ingkang jebul sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran kowe sapa? Takon karo aku Dewa Amral, kowe sapa Gatotkaca? Ngerti karo aku, ngerti wae kowe Ratu Pringgondani. Kowe anake Werkudara. Kowe ngopo teko Malang Kadhak ning ngarep aku? Pandhawa pepundhenku mapan ana ing sanggar pelanggatan. Lah kok dadi kowe metu saka sanggar pelanggatan yen ngono, buta Dewa Amral iki gendak sikara karo wong atu aku Pandhawa. Wah, adalah. Yen banjen kowe ngarani aku gendak sikara karo pepundhenmu Pandhawa, ora mung tak sikara le. Pandhawa saiki wis mati mapan ana ing wadukku, mati dereng aku barat. Kakangne ora trima. Lho, kakangne sapa? Kakangne adine. Kowe kakangne Gatotkaca jenengmu Antarja. Ora trima wong atuhamu Pandhawa tak pateni, tak untal dadi seni-sening wadukku. Ora gelem balekke pundhenku Pandhawa. Bali sugeng ana ing alam padhang. Trima Antarja. Bela pati sedaning para Pandhawa jajalan woh lakon sembur mlonyo awakmu warat. Adine Gatotkaca. Dasar Keparanyata. Sopo kowe? Kowe wis ngerti karo aku dadak takon. Lho, iki piye to iki? Kowe adine Antarja. Heeh. Jenengmu sapa? Alah wong sampeyan ki ngerti kok dadak takon. Aku ora ngerti. Ngerti wae, dosa lho ngapusi ayo. Ngerti to? Jenengmu Antasena. Kowe pengen ngerti karo aku apa ora? Ora. Lho. Iki wong kok angel ora jamak to. Ora arep ngerti karo kowe. Mergo aku ya wis ngerti karo kowe. Lho, aku sapa? Tak sebut nang ngene. Aku tak bengok. Sapa? Kupinge dhuwur banget ya hartane. Omongane nglirih wae. Sampeyan Pak D Puntadewa. Lho kok ngerti? Ngerti wae. Padake nek liyane ora ngerti, ning nek aku ngerti kok iso dadi gedhe, Dik. Moko biasane sampeyan ki sok sambat angel gedhe to. Mergo ora nesu. Wo nek nesu gedhe, iya. Mula aja sok nesu de ndak mbebayani. Nek wis gedhe semono kuwi sapa sing arep ngendhake kamurkaning Pak Puntadewa? Jagat ki nganti meh jomplang. Miring jagate, sing sisih wetan tok idak, sing sisih kulon okahe menungsa wae ora iso nandingi bobote Pak Darmakusuma. Iya. Pandhawa endi, Dik? Tok pangan po? Ora doyan. Ana endi? Monggo kowe tak critani. Ora usah wedi, mengko tak critani. Sik, sampeyan nang kene sik ya. Arep ngopo? Tak gawene bingung. Sopo? Pak D Baladewa. Aku nek gawe bingung wong kae senenge ra jamak-jamak. Antuk gawe bingung piye? Pak D, ketiwasan Pak D.
Antasena tiba kowe. Pakde ketiwasan, Pakde. Kakang Garukaja disampluk kontal mbuh tekan ndi? Kakang Antarta disampluk kontal mbuh tekan ndi? Butane gedene ora umum. Aku mungsuh buta mau. Aku wis kandha. Bapakku nendi? Bapakmu do tak untal mati dene aku tak antem ora dirasake. Aku didiak nggon dodo ra iso ngopo-ngopo. Megap-megap. Lah kok kowe ora ngetokke daya kekuatanmu? Lah arep ngetokke piye dadane didak kok. Wong kok senengane arep menangan dhewe lho. Saiki ngene coba pitungan nek dodone didak kuwi terus arep ngetokke Aji Jaya Kaijan piye? Ngrapal mantram sakti, cangkeme ra iso ngomong. Sesek dadane. Kowe kalah, ora mung kalah. Lek ku sengit iku dadak sumbar. Lho, sumbar piye? Ayo. Aja mung kowe cah bayi-bayi. Kae sing gerangan kae kon tekan kene. Iso menang karo aku. Tak suwitani selawe taun nyembah dramakane. Kae Prabu Baladewa to ngerti karo sapa-sapa. Lho, butane ngerti karo sapa-sapa? Ayo buta wis atusan taun nek gedene semono kae wis atusan taun umure. Lho, domongi ngayal ora. Muni piye? Ae sing gerang kae kon tekan kene. Kon nggawa Kyai Nenggala, Kyai Alugara. Tak sile tak nggo nyelumbat kambil muni ngono. Iblis lanat. Puso kadewatan nggo nyelumbat kambil. Buta pengen tinjau akhirat nyawaku tandang Narata Mantura Prabu Baladewa. Ben. Manus baik jajaran Iblis lanat Pak. Ngebelo siramu glereng bacamu. Narata Mantura to tantang Iblis lanat gua. Ayo. Apa dumeh kowe gedhe? Apa dumeh kowe biwara? Gedene semono aku wedi karo kowe. Kowe nyombari Narata Mantura Prabu Baladewa. Kowe nyombari Kyai Alugara, Kyai Nenggala. Kowe sarep nyawamu. Wah, cangkeme Antasena. Kowe sapa? Lek nomor panmu gantena gobokku Narata Mantura Prabu Baladewa. Sapa? Lek nomor panmu gantena gobokku Narata Mantura Prabu Baladewa. Aku Nalendra Mantura. Kowe sapa kowe? Dewa Amral. Kowe nyumbari karo aku ya? Dadi buta ya dadi buta, ora usah dadak sumbar cangkeme sing apik. Lah kok kowe nyidak dadane Antasena? Kowe nyumbari karo Baladewa. Kae gerangane kon tekan kene. Kyai Alugara, Kyai Nenggala, kon namake karo aku nek nganti aku tekan ing pati meguru sae taun. Cangkeme sapa ngono kuwi? Wah, jan. Heeh. Yo. Pancen tak ajangi jembar. Aku muni ngono, kowe arep ngopo? Lho, tegese kowe wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu. Ayo tamakno pusakamu. Wah, iblis lanat, kepengin tinjau akhirat nyawamu. Cocok Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Ayo jeblokno nek iso Baladewa. Mati. Wah. Edian Antasena. Piye? Tak cocok Kyai Nenggala mletik metu genine. Alugara, Dik. Alugara. Alugara. Iki Alugara. Mau lambene sapa sing muni Alugara nggo nyelumbat kambil mon lambene sapa? Wah, jan cah kocluk tenan. Nggo arep piye? Mati dening Alugara. Tibano leganing atiku. Wedian, ampuh tenan. Lagi ki aku weruh ana buta kok kuat nadai Kyai Alugara, Kyai Nenggala. Digdaya kliwat tukur. Antasena, piye? Kalah. Kalah aku. Ha piye iki? Sing tak ndelke kowe Alugara Kyai Nenggala ora temowo. Liyane ndi pusaka apa liyane? Tak sileke apa piye? Sileke apa? Bendho apa? Hus. Ratu kok wadake bendho. Kuku arepe dhewe. Pandhawa menyang ndi?
Pandhawa tak untal ning wadukku. Iblis anak. Apa rumasamu ora ana sing iso ngembari karo kowe? Apa rumasamu ora ana sing iso dadi buta kaya kowe? Kowe tak kandhake adikku Darawati iblis bebas. Dimas minggiro tak patenane butane Dimas minggiro tak patenane sik ora do grusah-grusuh mulane sok ana iki satriya nom pengpengan digdaya kena Kang ning nuwun sewu batin ki ya diasah ora keprigelaning lair tok ning batine diasah nek keprigelaning lair kepinteran ning ora disertai ora dikanteni landheping batin oh kuwi gampang diblithuk karo wong tegese piye Dimas dimatke sik sapa iki kuwi buta sing mangan para Pandhawa kuwi buta sing mateni pepunden Pandhawa ha kuwi jenenge sampeyan mripate kurang awas dimatke sik sapa ora ngerti wah jan parah Kakang Antarja ngerti ora ngerti oh ora tau sinau tak omongi apa iya diomongi kok asli mula ora malang kerik dosa walat apa tenan weh diomongi kok sapa Dimas apa iya diomongi kok ora malang kerik walat yo iya Dimas nyuwun pangapunten po malah domong-omongke oh nggih anak-anakmu dhewe kok ora entuk domong-omongke. Nang ngene iki rak jelas. Ngene iki rak cetha. Pakdhe wujud kaya ngono sebabe apa? Mergo aku arep munggah ning kayangan. Lho, kok dadak wujud buta? Wong tuamu Pandhawa papat diboyong dening Sang Hyang Narada. Didhawuhi karo Sang Hyang Jagat Girinata. Lho, kuwi gatine bakal nampa hukum mergo Pandhawa dianggep salah. Weh lah njaluk kosik. Kowe aja mangkat ning kayangan. Nadyan kowe wong nom-nom pengpengan digdaya ning ora ngerti unggah-ungguh lan tata carane kayiwangan kowe bakal kualat. Mergo kayangan ki nggone wingit sarta angker lan ora saben menungso iso tekan kayangan. Mula tak jaluk kanthi banget yen kowe arep mbiyantu karo wakmu Darma Kusuma. Antasena, piye Pakde? Ngamarta tunggunen Gatotkaca, ngamarta reksanen. Antarja ngamarta gawenen tentrem sarana kowe tunggu negara ngamarta. Aja ati pati kowe bali marang kasatriyanmu yen wakmu Darma Kusuma durung bali gandeng adikku Pandhawa papat cacahe. Sendika Pakde, nuri ngestaken dawuh, Wis aku tak mangkat ning kayangan. Dewa ora ana sing kuwagang nandingi buta sing gedene kaya ngene lak nggone gulung kayangan legane ati. Apu sing kompak semono uga gamelan tok tanpa sinden ya ora bakal mlaku. Betul. Mula lorone kudu manunggal dadi siji. Heeh. Bagong endi? Mbah. Ora tak ambiri po? Ora. Tak ambiri lawange tutupan ki. Tempileng sisan kowe. Wong kok senengane kaya ngono lho. Mangkelake ora dinengke kok nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Oh paduru bojone sajake. Nyo tiliki HP-ku. Delan lanang kabeh ya. Lanang kabeh ya. Nesu sajake. Sajake nesu. Mula tilik ana rek. Emoh aku ndak katut keson Jambaya ngono. Bagong Padu aku sok katut-katute. Aku wis omong to, aku ki wong lanang setia. Aku wong lanang ora tau piye-piye. Metu nyambut gawe ya mulih nggawa dhuwit. Metu nyambut gawe mulih nggawa dhuwit. Metu nggawa dhuwit mulih ora nggawa apa-apa. Wis kulino ta aku ngono kuwi. Kowe iki dadi bojoku sing sabar. Kowe iki dadi wong sing ikhlas.
Kowe ngerti nek aku pangkate ming abdi, ming panakawan. Kok iso kaya ngono lho kahanane. Mangkel aku nek carane ngene iki. Biyen tak pek janjimu piye? Hah? Ora njaluk apa-apa ta? Aku saiki kok njaluk blonjo barang. Tempileng sisan kowe. Lho. Kok rumangsane kaya ngono. Mangkelake kok. Kok balekke ning ngene wong tuamu. Sapa, Gong? Bojoku. Ngopo? Curiga biasa. Lah mergane, engko ora bali sewengi. Lho. Nang ngene sapa? Jagong Sripah. Oh. Nunggu mayit. Aku mulai dicurigai mergo suarane tangga Bagong mau ora nang nggon Sripah. Wah, ngamuk, Cuk. TV dipecah. Wis pecah dipecah ya wis remuk. Ah iya. Heeh to. Lemari es diglimpangke. Waduh, kowe wis tuku lemari es barang po? Weh, padake cah tipis reng. Kowe aja ngece karo aku, deloken omahku saiki isen-isene komplit. Weh. Weh, tiliono gedhe kulkasku. Wo. Mulane sok ngademke banyu barang. Ora tau iso adem tak demke. Lho ora lho, kulkase dicopke ora. Wis. Aku ora iso adem. Ameng bekas e. Ah berarti wis ora apik kuwi wis ora lancar. Wis men sing penting iso nggo eden-eden omah. Oh. Ngarepan tak nek iki pasangan gedhe. Iya syukur. Nek sumuk ya ben sumuk wong ora iso dubengke. Oh. Rumasak kok apa-apa kok sing penting jerone komplit truk. Ning nek ditakoni niki lancar mboten. Ayo cah edan ora komplit ki ya sing waras tenan. Ora mulane bojomu nesu lah ngopo curiga. Ayo terus tak duduke HP-ku. Nyodeloken jenenge lanang kabeh. Weh, ora ndi kanca wedok. Meneng wae. Wedok ki tak jenenge lanang. Oh. Anton, Budi, Bambang, Joni, Jono. Kabeh. Weh. Aku teknikku. Wah, lah. Kuwi jenenge bojomu ya pantes curiga ngono kuwi pantes. Ora kena, Gong. Kudu jujur. Lho, bojomu nek buka HP-mu ya dibuka. Aku ki ora tau duwe kotang. Apa? Ora tau duwe kotang. Kuota kok kotang ki piye to? Kuota. Ora tau tuku pulsa aku. Oh, mergane tuku pulsa kapok aku. Mergane ora didol-doli. Lho. Ora didoli piye? Kudune tuku apa-apa ki ora ana barange to. Niku lho tumbas pulsa, nggih. Nomore pundi niki? Tak antani seprapat jam ki ora dinggeki apa-apa iki aku. Lah ndi pulsane? Lah pun mlebu pundi aku yo. Getak sisan ora. Tuku apa-apa kok ora entuk barang. Mas Bagong pulsa niku mboten wujud barang. Ora iso aku. Ora arep tuku pulsa selawase. Mulai aku terus. Oh. Saking mangkelmu, saking mangkelku karo goblokmu. Oh iso, pulsa iki ya Le, tak andani. Pulsa iki ora wujud. Pulsa iki dilebokke ning HP-ne wong. Kuwi aku dijaluki nomor wae ora tak kei kok. Amargane saiki banyak penipuan nek nomor dumbar-umbar. Oh to, Aku tuku pulsa 100, Mbak. Nomore endi? Wis ora iso aku yang. Ono arep dapusi, ha ta? Penipuan ki banyak menggunakan nomor HP. Kuwi nomor iki arep diisi pulsa. Nomorku ki dudu bumbung apa-apa kok diisi ki arep diisi apa? Wis ora usah omong karo Bagong. Bagong ki wong gaptek, gagap teknologi nek diandani mesti ngayal. Ora usah diomongke wis. Ya wis ngono kuwi wae. Ha iya, ngayal ora. Karang bojoku ki nesone. Ya wis ora apa-apa. Terima-terimake wong kuwi mbiyen pilihanmu. Oke. Karo nembang ya truk ndak meng ngomong tok. Ya. Karo madang barang. Ayo engko. Nembang kok karo madang barang ora. Nembang nek ora madang ngelih. Iya engko gampang kok. Ngono wis rampung. Asli? Temenan? Iya. Ora usah kuwatir. Pamundutan lelagon. Aku tak manfaatke dulurku wedok iki ya, Truk. Ya. Mumpung aduh-aduh tekan Pacitan, ya. Sopo? Iki ana pesinden sing nusul karo awake dhewe. Sapa Mbak Yosi pesindene adhiku lanang Sigit saka Rembang kono. Wah, saka Rembang tekan kene. Mbah nek nggone saiki aku ora ngerti. Soale jare corona iki, Andro. Ha iya.
Ya wis ora masalah ora. Kene ya nyumbangno suaramu kene. Ya iki ya. Biyen kerep tak jak dadi bintang tamu ning Ayu Jakarta. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis